Gelingono kowe iki mung titah, kowe iki mung menungso. Menungso ya ana sing nglakoke, menungso ana sing nguripi, sarta menungso ya ana sing mestheke kodrat. Aja sok selak karo kodratmu, aja sok selak karo lelakonmu. Yen kowe selak karo kodratmu, selak karo lelakonmu, tegese iku ora diukuri kalawan sing paring urip karo kowe. Ternyatane kuwi kudu mbok lakoni urip ning alam badan. Para pinter wis nyebutake wong urip iki kudune dagang tumantung bathi. Yen bathi-bathine sapa sing ditung, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip tanpa pawitan, syukurana uripmu kanthi ikhlas lan sabar, wani ngadepi uripmu. Wah, aja cingek kaya bocah cilik. Larat ya wani, sugih ya wani, bejo ya wani, cilaka ya wani. Kuwi tegese wong sing seneng nyukuri karo uripe. Aja yen kepenak kowe lali karo sing gawe urip, ning yen rekoso pendak dina drewili dongamu marang sing gawe jagat.